ngawang-ngawang ya hey angolaku bebasan tanpa tepi narabasing mega mendong ngibor ngidori jagat ngulahan toro nglemborongung gawe baragagasan satamangin nawa ngimpi monggo Cahayu langamipun saking wingking ajeng saking wingking kemawon wingking kemawon nyawiji kalian kacang-kacang Ari Entertainment konoe canggon nomo la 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 what kono edo kono lo ya sing saya sing rukun ya lo
salahe oi salahe kono Mbah Senen wis mateng rung segone Mbah Senen tinggal joget iki lho. Ajane elok. Nggih, joget pemburi ya Pak. Ayo tukang adang ning gone piyantune wuh kok ya iso joget iki lho. Ajane. Dasare ya topenan nganggo kacamata ganteng. Ya Cahayu. Lah ya kok beksa ten mriki Mbah Senen. Tiga kang kepareng marak sowan lumantar sowan pun Jeng Wati sembah nuwun.